Iya toko, berbi piye ta? Wis mari korong. Patenanan piye? Wis mari korong to. Wis. Wis yo wis kok. Ya. Iya, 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 paling kayak kono gue gitu deh. Paling gue ganteng, ala, paling anak esok ya. Mau tamu cepet lagi. Iya, teman saya, gue pindah ngandut, dikepuk, gue. Ayo kok. Eh saya lagi ajar. Tepat kali ya. Piye to piye? Jaluke piye? Jaluke. Oh, ono, ono. Ayo, Pak, turu timbah ya. Tangane piye tangane? Sik to tangane. Oh, ono. Wis rasa kanggo gamblan, Mas. Wis ben ngono ae. 1 2 3. Lah kok tanginnya kayak piye? Apa? Pak guru kaonnya. Lah yo apa? Oh, cah ora ngajar kan. Lah yo ngono. Ayo nepok, nepok, ayo. Kok tambah salah ta ya? Dadi piye? Oh Mak Hus, oh Mak Hus kok, Mak Hus. Wes Warung. Terus juga kamu ini rasa ketagih kan? Thank you.
Foto. Bangkit dia ngomong ya. Wes ngono ae penak isis kok goleki suami barak. Wes bener ngono isis. Kuwi bae katoku. Wes dhewe di jalo. Foto karo sana lo sing. Ya iya kuwi. Ya kuwi. Wes lo. Dengeran lo. Apa? Kita satu jatah kesempatan untuk mulai adegan pembuatan.